على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله panutan wis arupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul loro amplop ngaten sora becik ketitik Allah ketara lagu becik bakal mlebu swarga lagu Allah uripe rekoso atau manungsa lan ada sing kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lahi wis bener tenan dawuhe para ulama kang kebencet ketundukan bondo donya masih ancik-ancik pundake wong tuwa laku dolem serta goro bangsa donya wis padha lali ora padha rumangsa tuminda dosa iku bakal disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu swarga Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi rezeki pun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku koso nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat jejake negara mugi negeri kita lebih ing rubeda tantram ayam ada saking sambi kala monggo Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lagi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lagi panutan wis arupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul loro amplop ada swara becik ketitik Allah ketara laku becik bakal mlebu swarga laku Allah uripe rekoso adoh manungsa lan ada sing kuwasa monggo Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami mulki lagi wis bener tenan dawuhe para ulama kang kepencet kedudukan bondo donya mesti ancik-ancik pundake wong tuwa laku dolim serta goro padha bangsa wis padha lali ora padha rumangsa tumindak becik bakal disiksa siksa donya ora dadi ngopo
mlebu swarga monggo Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma fi ilmillahi sholatan Daimatan bidawami mulki lagi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma fi ilmillahi sholatan Daimatan bidawami mulki lagi jejegipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adil pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih ahli lomo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat rejeki negara mugi negeri kita lebih ing rubeda tentrem ayem ada saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma fi ilmillahi sholatan Daimatan bidawami mulki lagi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma fi ilmillahi sholatan Daimatan bidawami mulki lagi Pancene nyoto ana tlatah Jawa agama Islam iku pancen sing luwih utama kawedune sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahid Sunan Kalijaga anggone nyebar lan uga ujian lan uga ujian ning nyatane wali songo kasempedan banjur critake rukun Islam ing wayangan oh sadat loro sing gambarke punta dewa salat gangguan dan gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacahe agama nalika lagi perang tempur Brontoyuda sadat loro dan gambarke punta kang bisa ngrampungi perkara cacahan agama nalika lagi perang tempur Brontoyuda pancene nyoto ana tlatah tanah Jawa agama Islam iku pancen sing luwih utama kawitune sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sahid Sunan Kalijaga anggone nyebar lalakasane wayangan susah payah akeh oban lan uga ujian kane wali songo kasembadan banjur ditake rukun Islam ing wayangan oh sadat loro sing gambarke punta dewa salat kang kuat den gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi
perkara cacahe agama nalika lagi perang tempur Bratayuda sadat loro den gambarke Puntadewa salat kang kuat den gambarke Werkudara kang bisa rampungi perkara cacahan agama nalika lagi perang tempur Bratayuda pancene nyata ana trata tanah Jawa tanah Jawa agama Islam iku pancen luwih utama kawituni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Sangit Sunan Kalijaga pantun gelar lewat seni wewayangan ala wewayangan susah bayar akeh beban lan uga ujian lan uga ujian nyatane wali songo kasembadan banjur critake rukun Islam ing wewayangan Songi tengah-tengah wengi Kondong arasaning Gusti Kang ikat jagat iki Kang reksa jiwa iki Kang becik tinulada Kang Allah sing kirana Ngundawa ing kakasih Kang bisa diratati Bebutin kang utama Santosa jiwa raga Walas asihe paduka Dina besaka rupita Sanita ayak wangi Nuwun agung ing tanah sami Lepadalan tosa niki panjenengan